Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriku nggih, Pak. Iya semonggo sak senenge. Kok kok gawa cagak piring cagake ditinggal. Rawuh saking Kalimojo. Iya. Nah, mantuk king mriki nggih kula dongake sehat terus Allahumma. Amin. Sing maune montore siji sesuk tambah dadi loro Allahumma. Amin. Mobile siji tambah dadi loro Allahumma. Amin. Bojone siji tambah Amin. tambah sakinah mawadah warahmah Allahumma. Amin. Nah, rabi cukup pisan wae ora kena bolak-balik. Ngoten nggih, Pak. Iya. Tugase kula namung jogetke Domas lan Manggala. Iya. Nah, niki napa badhe kondur? Ya Allah, monggo. Nggih, kripik gedang, kripik telo. Jaluk. Lho kok ndi? Aku urung mbok ngengehi kok mbok ndi. Niki adate mriki niki ditangkleti napa langsung joget, Pak? Kantun monggo. Oh, ngoten. Nggih, nek nggih kula niku pun mboten ditangkleti jenenge. Oh ngono. Oseng-oseng. Oseng-oseng Iya. ngeten iki. Nah, wah tamune Iya hebat. tenan loh. Beh luar biasa mboten kados tiyang Kalimojo. Oh tenan. Nah, kekompakan harus dibawa sampai mboten enten donya. Wonten Allahumma. Amin. Nah, Kekompakan kerukunan Mas Kamret. penting. Nggih, niku Nggih. tandha yakti nek keluarga Pak Ucup iki rukun. Rukun Nggih. Pak Ucup niki. Nggih, besane Pak Yusuf. Oh, sing mriki, Kalimojo. sing mriki. Pak Pinto. Oh, Pak Pinto. Ah, jan Pak Pinto niku lembah manah alus. Oh, tenang. Nggih, kula mlebet niku pun langsung Mas Kamret monggo dar. Nggih, akhire. Mas Kamret ngopi nggih. Rokoke urung. Badan guyon Pak guyon. Niku namung gegojekan sindene yo ayu-ayu. Oh, tenang. Apik-apik. Nah, lah iki sing kulon dhewe iki sir aku, Pak. Sir niki sing walah sinden sok langsing dhewe ngene to iki. Yo anu cawisi rong anu Mas, rongkan Mas ngombene. Mbak nyuwun lagu nopo kantun jenengan milih ndak apa-apa Mas ganteng-ganteng Muhammad Yusuf le rene iki bintang tamu lho awakmu niki bintang tamu Pak dibayar 2 yuta niki nggih tapi ninggal ndas nggih niki ayo soprene sik ayo njaluk lagu apa iki njaluk lagu apa njaluke Mas Teguh niku napa kok sampai ngendhek sampean kuwi njaluke apa nah oh pripun oh nggih Pak niki Mas Teguh nyuwun niki salto oke ya munggah terop nyeblok ndase sik ya Le lho iki sunane Mas Teguh lho sampai ra dilanggati wow tenan ya maju neng ndi sob nah madhep rono iki kerise dicopot nah sik sauntune mriko nggih nah lho ki ndase tok iki kok nah gamelane nyuwun apa wah oh jam iki to kiprase ayo rono kiprase aku kok salto sik nuwun sewu Mas Teguh mengke nek kula ceblok ndase sik jenengan tumbaske alteko nggih langku tang sentret yo copot sandale sing rada rono ben nggak anu nah kuwi saltomu rono kok kene kejeglong iki lho bocah bayaran 75 iya waduh lho ra kanokmu bedah iki nggo so apaan kok malah pemanasan 2 jam yo awas ndase anake engko yo hoi
Ora apa-apa tulimo kok. Watu tok lho Le, watu tok lho Le. Ora apa-apa. Kok tak imbangi. Iya, iya. Iya. Yo yo. Ya. Ya. Oh, bablas teko pawon. Terus. Satu, terus. Iya. Iya. Wis 75. Ayo cocok lagu nih, ayo. Gelangsaran, Mas. Aduh. Yo, linggis. Is. Out. Endak kaya. Ayo. Wingi nek sing plentos ora? Sampean krungu swara dus ora? Heeh, ya krungu. Yo genku nyangklir sisih. Piye to ki golek pangan samplokan nek kok kaya ngene. Yo, laga iki. Pripun? Mas Kamret gelem jukiran. Lho, lah kula nek mboten kali Mas Teguh, kali Pak Minto. Pak Minto. Wah, Pak Minto imbe 50. Rasa khawatir, PDP ditatakno karo Budani ya. Nggih. Pokoke kula dongake sehat. Ngoten kemawon, jenengan nek butuh tanah saking Kalangan iki nek butuh tanah teng Rau, kula Pak blanteke. Kula siap blanteke. Lintang Asmara, yo. Ditarik bersama-sama, joget bareng. Ayo. Jog. Allah sekap. Halo Mbak Muna. Halo Mas Kapra. Aku dikeroyok iki lho. Ora apa-apa, penak ya Mas. Gembok penak. Keren Mas. Ayo. Siang antara ratri. Mong eling manis sing ati. Setiamu bisa tak duweni marang sang Dia Sulasmi.